Apa? Apa tapi kuwi? Ngondi sik. Wes. Iki rokok cak kuwi. Nyonya. Sik kene nemu kok. Iki lho al wolune. Tuku tembak 5.000 10.000. Yo sik Pak. Ayo sang pulpen. Ngondi sik Pak mikir. Pulpen. Apane sik. Tak bunderi sik. Ah. Selang istiro. Iki lho. Yo, Jang. kalau dihitung mana? Sik tak dikonge. 8 layake piro pernah iki bin? Yo, selang mana? Selang pulpen. Selang pulpen nih. Ngondi sik. Selang Ngondi sik. selang kartu gue lah. Ambil alih. Dung kada nek buka. RT. Nomor al terus. Ning gardu RT al. Apa? Nomor RT. Padahal aku wong edan opo piye RT sampean. Sono ngurusi Adi sampean. Nomor. Takut lu. Dung. Pak RT. Nomor ya? Nomor apa Pak RT? Jos. Piro ke nomornya delok? Kamu di nomor seperat. Nunggu duwe iki. 7 karo 8 kok sampean piro delok kok? 8 kok kotok itu 8. Ora iso ngisan. Ora apik ah. Paling piro Pak RT? Piro sing sip. Gosip yo nang Pak milih 7 kok 8 kok sampean kena tak tutke. Aku titip bae wekmu sing sip kuwi. Tak titipe piro ki? 5.000 bae. 5.000. Yo wis. Iki titip RT. Selisih. Wah, ampun dah. Wong sulit. Yo Pak RT. Wis tak catet ki yo. Iya catet. Nomornya yo. Jarine ngislep meneh iki ya. Ya wis tak catet 5.000. Pak dirunggo Pak RT ya. Ditiru wah. Repeat. Rezekine Yo nomere ora beres kae ya. kowe iki mau wis tak elekke. Iki lho kowe iki mau tembak 10.000 ke pesta tenan duit. Mongko iki apa? Nek ngomong kuwi sih mau layake piro layake? Layake ora temu. Aduh. Lah, mau kira aku mbah temen apa piye arep ngelek karo wong kok bener. Sik arep tunggu maneh nunggu iso apa kapan. Eman-eman iki meh jane tembus. Di Apa pin? iki lho kuwi. Apa Duit kuwi. di Iki lho. duit? Apa iki? Wah iya ben iki ben oh. Rezeki tenan iki. Cetak kere nang ndure dhewe ora weruh. Pek kowe iki piye? Telang angkane ben. Pas piye iki? Tuku nomor ra tau tembus. Apes terus. Iya ben oh pernah yo. Kenapa mesti cerempet bin? Wadene kuwi yo. Yo luru be ngono ngendi? Terus solusi iki ben kudune bin. Iya. Solusi. Wih, beres sing ngopi-ngopi. Soto banget. Reto. Dimonggo iki. Bayaran rongong apa ki? Rongong kok piye ya? Ah, Tok murong. Apes tenan malah. Kopi iki serampu. Terus piye iki solusine? Melu aku tak kenal ke Mbak. ready ke bos pernah. Sono pokoke kancaku. Menang. Masalah ini lho. Wis Ono kuwi ora? masalah kuwi gampang. Sego gula teh bae. Saya kabeh donyone. Barang-barang apa? Jangan ngono lho. Kowe apa pin? Ayo Pak kapan iki? Sore langsung angkat. Tak ter Ya. Iki lho aku gerantai tok iki, gelang rantai payu piro? bayar goreng. Mas. Aku ngene iki.
apa kek? Sinau Pak RT. Kaca togel Pak RT. Pakai nomor Pak RT. Kok ngeracuin terus kok mumet-mumet iki. Ben bengi tuku togel atau tembus. Wes yo tak jago ae masang nduk. Ngendi kene Pak RT? Yo kebon sing sini itu ora ra kae iki yo. Doane ora. Malam iki apa Pak? Sana lah. Wani prapi Sana. Ayo. Ayo berangkat. Wes yo. Timbang cetak kere kok kira doleh. Wah. Hei. Panjang nomor Bang, sajene wis tak siap-siapke. Dengan ukuran jam-jaman to. Tuh, Iya Mbak, serong ongko bae Mbak. Nyewa angsuran motor 3 wulan enggak Mbak. Tolong ngongko bea oh. Aku wis tak sprimbit bea melas. Aku patang ngomong bae Bu ya, Pak gue tuku pesawat. aku sih enggak mau kok. Wis bea oh. Iki tak tinggali. Sajen, mana amplop iki. Oke, Jaman. Ora gelem tak waru dhewe ya. Zamane aku Udah prapi. Pokoke nek ono putu-putune sampean join aku Mbak. Pokoke ya kok. Ah, foto-fotone suwi. Tinggal sik bea oh. Iya. Patang ngongkone Bu ya, aja lali yo. Untuk bas pesawat. Sing wis tak terus tak udut. Mbak, jadi rajane tak cukup Mbak. Muga-muga diparingi nomor tembus. Iso nek tembus. Karene mana bea? Tak WI rokok sing nomere 432. Iya Mbak, nek tembus tak ajak jalan-jalan. Ya kok Ring mall bea. Shopping. lonjo. Lonjo bremban. Sak blonjo-blonjomu sing penting tembus. Mbak tak cukupe dhisik. Matur suwun ya, Mbak. Matur suwun ya, Mbak. Kena iki. Piro Pak RT? Delok Pak RT, piro Pak RT? Sik. Bonggangan ora kena. Piro Pak RT? Piro Pak RT? Kena, kena. Sik. Wolu kuwi Telu kuwi telu. Wolu. Telu cok ae. Oh, kena. Telu wo. Wolu. Apa tapi ngudipin. Jel piro? Wis do sabar dhisik mek tilip RT. Sik. Kena. Wangane lagi. Ora kena temenan. Piro? Wolu kuwi wolu. Kena Telu, pin. telu. Papat. Pin. Ora kena kuwi. Piye jane iki? Apa Pak RT? Matamu ora. Ah, 8. Nah, sik iki. Piro, Pak RT? 8 Wolu telu. Sip. Yes. Mantes. Arep adol apa iki? Loro dana iki kudune iki. Dana. Arep adol apa? Kedil. Wah, gol kendil apa nang butuh apa? Dana kowe langsung. Wolu telu masuk Besok. kuwi. Patang ngongko langsung. Tembak 10.000. Siap. Oh, Ayo. tuh. Masa kembang bae. Jejel boleh lah boleh. Nomor 83 paur nang kene nomor 12 kok. Aku pak tukul nomor 12 kah. Iya. Itu ya kena iki ceng-ceng.